Mugi-mugi masyarakat sedaya pinaringan sehat sedayanipun rezekine ingkang lumintu kathah njenengan. Amin. Sering nyauri amin bene. Kuwalak. Inggih alhamdulillah menika acaranipun labu laut 1 tahun sekali nggih, Mas. 1 tahun sekali. Alhamdulillah aku lagi teko ya ngono, Mas. Nggih. Oh, cah ciri-ciri wis bodo heboh. Wah, bapak-bapak ya ngono. Heboh piye? Ngingeti aku ngisor mbur lanang apa wedok. Kok kae ngono. Kowe tok iki panganan nopo ngono dianggit ngene ya. Aku saiki yo meneng ae. Piye? Iki panganan nopo? Sing endi to? Ora padha karo nekku sing ning omah. Ora padha wong nggonmu ning omah duwe kok. Bojomu ning omah jare duwe. Sing sor sing duwe. Wacok lho. Aku ki mau ki lali lho. Piye? Tak kira jenengan ki sapa tukang parkir opo piye. Mulih nek MC mbok yo wedaan lho ben ra klawu. Kok iso ki lho kok ya. Sapa? Piye? Aku yo ora ngerti MC. Aku ini wis MC di atas rata-rata menungso atau dua ya. Ini ki lho Mas, nek pas di kei lampu ini kak ya alhamdulillah cek keto. Keto. Jajal ya apa peteng kabeh nang sampeyan ki darane gendruwo. Halo. Seneng iki kok ngene to iki. Seneng iki re. Seneng iki. Dene kok ora nang putih-putih iki. Sumpah lho guyu jajal. Lho. Untune yo yo ngi. Wah to yo. Berarti orane ngono berarti Gusti Allah ki adil, Mas. Adil. Kowe jenengan warna ireng. Dadi ireng ki gak kabehane. Iya. Cuma tak semputih Mas. Aku ikut tem. Oh, tenang ya ibu. Ambo nang ngene iki nek nggonku lho.
Lah berarti wong nang ngene kok padha kali libise ya. Tenan warga masyarakat ini ya bapak-bapak lah ngingeti aku ngatek beweh lho. Iya sing takok. Enek muni ngene barang kacamu. Sak mene lho bolong lho kok apa jane? Sak mene bolong iki maksude iki 50.000 bolong. Berarti regane kok 45, 46. Kok larang men wong gratis sak gelem. Mbak Riri mangkar Pak Juru Kunci. Pak Juru Kunci. Nggih mengke Mbak pilih wonten pamudutan lagu monggo lho Pak. Nggih. Riri iki tibake nom-noman senengane sing tuwik-tuwik. Tuwa-tuwa. Dhuwane penak anu ya. Yo boblek nom koyo aku banget ngene lho nom ya. Sapa sing nom? Aku. Aku boleh aku. Lah iki maksud sampeyan iki cek kanak-kanak. Kula nggih matur sembah pun tak kumpul kan ingkang rawuh sinten mawon Kang Mas. Menika wonten sopo ya? Pak Lurah rawon boten, Pak. Oh, boten. Nggih, pokoke sedaya mawon ingkang rawuh matur sembah nuwun. Mbak pilih wonten mamundutan lagu, Bu. Tembange napa, Bu? Bu Indomie. Kowe lho malah ngalah-ngalah sing Pak Gubluk. Napa? Lah iki bintang tamu iki sing Pak Gubluk iki kok pas ya. Iki Neng murah kene. Orang ning ngono sing asline sing banci iki lho, Mas. Ngono ya. Iki asline lanang. Bukane gak buka ya? Mbak, aku tau buka. Ngono. Aku tau buka. Masa lah nek aku kok mbolokne aku iki wetu banci. Lah wis ketok gigine ning gone ning endi? Sing gigi iki sing endi? Eh, sing gigi iki sing endine? Kok ya sing endi? Kuwi lho. Ngono iki yo mbok gelem sing adah sing rada gedhi titik ngono. Apa to? Iki to. Ngono iki yo isi-isi iki lho, ngono iki. Iki mung lali ra tak taleni biasa. Biasane ngarep tonton kan tak taleni biasa, tak obat ning mburi ngono. Ben ora ketok. Iki mung aku kesusu di kesusuane karo Bu Suparmi lho. Iya. Ya nak. Dah ayo Mbak Manu, ra nek rapi ya ngono yo. Ya. Ini nyanyi lagu ya? Aku pengen nyanyi lagu apa ya, Mas? Barang. Ya. Di Sukani Bawang, ini kira-kira mau bahas di Bawang? Loh, bisa toh? Bawang. Loh. Suara lanang bisa toh? Loh. Suara segawan ya bisa? Segawannya asui. Ini kok yang mau ece? Kok iya? Apa yang tau setelan jadinya itu ngono? Aku kan coba padanya kayak sampean, Mas. Iya. Jadi sampean segawan, ya aku. Nah, ini loh koncokmu. Ini ada yang langsung ini aku tak bawa Mas ya apa? Tawang-tawang ini mbak pilih mantan pangkudutan bapak yang kamu datang Rito oh Renan, bisa Renan jelo lagu mantan alhamdulillah, mau gober mawon ayo mbak pilih mantan kacau oh alam mau gober pak ini apa? Oh numpangnya dulu apa pak? Iya assalamualaikum, kulo saking Pak Milan melayang nyuwun gendeng lah kowe mangga aku apa? Ya wis aku nyuwun gendeng karang kates kulo tujuaken Mbah Juru Kunci yo nggih matur suwun mereka jenengan nggih Pak Milan ku dalem suku kudu badhe nyekar piyambak nang kulo oh kulo menawi kulo 100 mawon nggih nyuwun dura. Nggih. Oh, nggih, lotre napa, Pak? Lotre jaring nomor 1. Lotre jaring nomor 1. Won sing setu jaring didongakne hasilé kuat. Amin. Nek kuat pun lali tiba dalem kula mriku lho kelen lepen niku. Ana nggih, ala kula kan mriki mboten ana apa, Mbah? Anake sapa to ki? Nama Mi lho, Mi. Aku bayang nek brengos iki nek Mi ke Priyo Keri. Untune ra ngeh kok aku. Nanu konco aku lagi mriki. Asmane Mbak Milan nggih. Pak Milan. Kula manggilin jenengan Mas napa Dede? Gila. Pak Dim, ngono ya ditatah. Kok mau Mas
nggih. Setapole Pak Tanono, Cak. Oh, nggih. Setapole Pak Tanono. Nyuwun lagu napa, Mbak Milan? Kita tak mau nembang Karang Kates. Karang Kates, nggih. Karang Kates dipun tayupaken napa mboten? Tayupaken. Nggih, nyanyi kiambak napa kula? Menawi kula menika satut, nyanyi kiambak gratis. Lek kula dhewe gratis, lek satut. Nggih. Oke. Oke. Aku ra percaya salaman iki nggih. Bayar kontan apa kari? Kontan. Wong ngono. Begengge bayar kari yo. Bayar kari yo. Begengge bayar kari tinggal bature to. Wah. Bomongi bayar kontan. Kontan sah lho. Sah lho. Salah niki sing nyanyi kula. Yo, 100. Bayar sah lagi nyanyi. Sah nggih. Lah, hei, nomor siji nggih, Mbak. Ya. Tasik kok cili. Matur sembah nuwun Mbak Milan ya Allah ini. Mbak Milan kok gak bisa bunyi kan nih. Mbak Rina coba omongi, enggak tak komen dari seneng bojone. Aku coba omongi, dak aku lagi omongi. Mbak Milan, Pak, demi tuan saya udah tinta nih. Insya Allah 5 menit Pak Milan setelah ini lagi nirung muling dan muyuh. Lah nyapa wong ra iso metenge dadi weh-weh ne yo. Karang Kates tajake sewu. Monggo kita ditambel tayupan Kang Mas. Oh,
Sopo. Sing lanang kok jaranane kok mboten jungkir balik. Kok jaranan kok ngomongmu? Ngomongmu pentele wong iki lho jane jaranan piye lho. Oke kana. Sopo burung. Mau Mbak Rere jaran. Sampeyan jaran. Aku yang jaran. Iya, Pak. Sinten malih Mas ingkang nyuwun lagu Mas monggo.
Kamu aku iso. Ya cuma sampo.